Bismillahirrahmanirrahim. Man jaa'a bil hasanati falahu khairum minha wa hum min faza'i yawma idzin aminun. Wa man jaa'a bis sayyi'ati fakubbat wujuhuhum fin nari hal tujzauna illa ma kuntum ta'malun. Innama umirtu an a'budu rabba hadhil baldati alladhi harramaha wa lahu kullu syai'in wa umirtu an akuna minal muslimin. Wa an asluwal qur'ana faman ihtada fa innama yahtadi li nafsihi wa man dhalla faqul innama ana minal mundzirin. Man jaa'a bil hasanati, man tisapane wong iku jaa'a iku teka sapa man, manane sowan sapa man ning pangeran sowan bil hasanati kelawan nggo kalimat la ilaha illallah. La ilaha illallah tegese kelawan nggo kalimat la ilaha illallah yaumul kiamat ing dalam dina kiamat. Wong sing sowan pangeran ijek yakin lan ngerti tenan la ilaha illallah iku falahu mongko berhak kedeman khairon utawi entuk kaapian. Untuk keapian sing seimbang sawabun tegese ganjaran minha saking utawa minha krana hasanah atau minha saking hasanah bisa babia tegese kelan sebab hasanah. Walaisa litafdili lan ora ana apa dawuh khairun iku litafdili iku krana tafdil. Krana sing luwih utama. Izla fi'la krana ora ana penggawean iku maujud khairun kang luwih apik. Sing luwih apik luwih bernilai minha dibanding la ilaha illallah. Wa fi ayatin ukhra lan kasebut ing dalam ayat liya asyru amsalihha uti dawuh asyru amsalihha man jaa bil hasanati falahu asyru amsalihha. Wa hum ta ahlu la ilaha illallah ail jauna tegese sing teko kabeh biha lan la ilaha illallah. Min fazain saking kekagetan. Min fazain saking kekagetan yauma idzin ing dalam dinane kiamat. Utawa min fazai yauma idzin saking kekagetan dinane kiamat. Min fazai yauma idzin min fazai yaumi idzin bil idhofati klan idhofa. Nek diwaca idhofah wa kasrin mimi ya klan kasra mim dadi min fazai yaumi idzin wa fathiha lan fathae mim. Tapi apa wa fathiha wa fazain munawwanan halidin tanwin wa fathil mim otomatis min fazai yauma idzin utawa min fazai yaumi idzin. Aminuna iku sentosa kabeh. Dadi wong sing betul la ilaha illallah niku jeng ben teng akhirat mesti ngrasa aman. Wa man tisabane wong jae iku teka sapa man bisayati kelawan nggawa kemusyrikan, ai syirk tegese nggawa kemusyrikan. Iku fakubat mongko bakal den jungkelno. Apa wujuhum rai-raine kabeh, rai-raine wong sing nglakoni kemusyrikan dijungkelno finnari ing dalem neraka. Bi an waliyat ha gambar araf yen to bersentuhan, sandingan manen bersentuhan. Apa nar ha ing wujuh. Utawi wujuh ha ing nar sami mawon. Wa dzikrat lan den sebut apa al wujuh lafat wujuh. Sing kesentuh api raine, padahal semua fisik, semua tubuh ya kesentuh raine. Kenapa sing disebut rai tok li annaha krana sak temene wujuh. Iku mau diusyaraf, iku panggonan sing dadekno kehormatan. Binal hawasi sang pira-pira panca indra. Fa ghairuha mongko ta liyane al wujuh iku mimbabi aula saking bab sing luwih utama. Maksude nek raine wae kena siksa apa meneh liyane. Wa yuqalu lan den ucapno lahum kedhi kufar tabki tankhale pengucapan sing bentes-bentes manane sing melehno cara Jawa sing bentes-bentes sing menghardik cara Indonesia. Apa diucapno hal tu dizauna. Ana ta raden wales sira kabeh matut zauna tegese ora den wales sira kabeh ilama kecuali perkara kuntum kang ana sira kabeh tak malu nek nglakoni sira kabeh minasirki saking kemusyrikan wal ma'asi lan pira-pira kemaksiatan. Pone kula terangno nggih kula rungokno tenan nggih. Rungokno tenan aja dadekno ilmu dadi fasik. Dadi ilmu iku ora oleh dadekno fasik. Tapi ilmu iku ora oleh mihak wong saleh. Dadi ilmu iku ora oleh mihak wong saleh tok ora oleh. Kadang wong saleh yo gebleke gak karuan. Saleh tapi napa? Geblek-geblek iku bodho. Gara-gara bodho saleh terus ngafirno wong liya. Nggih gara-gara bodho saleh terus ngafirno wong liya.
Jadi ilmu ora oleh mihak wong saleh tok. Tapi aja krana ilmu dadi fasik. Ya aja krana ilmu dadi napa? Fasik. Niki rungokno tenan. Keyakinane ulama ahli hadis lan ahli sunnah sak donya mboten trimo sak Indonesia. Keyakinane ahli sunnah sak donya mulai zaman sahabat sampai ila yaumil kiamah. Niku siapapun sing qala la ilaha illallah idkhalal jannah. Mergo bandingane riyen nak para sahabat jagongan. Niku rungokno tenan nggih. Nak jagongan niku ngeten. Ma qaulukum fi arja ayatin fil Qur'an. Cara kowe pendapatem ayat Qur'an sing paling banyak memberi harapan. Iku ayat apa? Terus faqalu mereka berpendapat yaiku ayat kulil ladzina kafaru iyantahu yughfar lahum ma qad salaf. Muhammad wong kafir sak donya iku ngomongi sekali mendo sangka kekafirane yughfar lahum makot salaf. Masa lalu sing salah iku langsung di sepuro. Saiki bandingane ngeten. Misale Zaid iku kafir mulai cilik sampai umur 70 ijek kafir. Contoh sing nyata misalnya Sufyan, Abu Sufyan. Nah, contoh sing real nggih zaman Kanjeng Nabi sinten? Abi Sufyan, terus Ikrimah bin Abi Jahal. Hanya orang-orang kafir sing kafire iku masuk Islam sause Fathi napa Mekah. Wong 70 tahun kafir. Ya kafir tenan. Jenenge kafir ya semacam-macam wis ora salat, ora zakat, nak junub ya ora adus. Wis macam-macam. Nak dangdutan Islam lah akeh ya maksudnya itu. Iku sekali maca la ilaha illallah di hari itu, iku kafire iku ilang kafir. Jadi kafir 70 tahun dadi mukmin dengan hanya melafadzno la ilaha illallah. Artinya dosa kekafiran 70 tahun sing junub radus nak nguyah ora tau cawi macam-macam ilang kabeh muk krana nglafadzno la ilaha illallah satu kali. Lha iku sing dimaksud kulil ladzina kafaru iyantahu yughfar lahum maqad salah. Lah nek saiki kowe mukmin pas ngaji maca la ilaha illallah kok bar subuh wiridan kaya apa? Sing kafir 70 tahun dosane kabeh di sepuro. Apa meneh kowe mukmin wiridan la ilaha illallah. Tapi aja terus mendingan rak penak Gus. Nakal-nakal lah sing muni. Lah iya ilmu ngene iki kowe dadekno kowe fasik gara-gara ilmu kowe dadi fasik. Tapi sing khusuk-khusuk yo malah gendeng meneh. Gendenge ku parah meneh. Wong lafadzno la ilaha illallah dianggap gak mandi. Lah ya wong Allah wae nampa tobaté wong kafir sing kafir 70 tahun lafadzno la ilaha illallah pisan dadi muk. Berarti kan mandi banget iso ngilangi kafir yang berdurasi 70 tahun. Saiki akeh wong ngomongno nglafadzno la ilaha illallah dianggap bid'ah. Dianggap musyrik. Lah yung sing kafir nglafadzno la ilaha illallah dadi mukmin saiki ana aliran wong nglafadzno la ilaha illallah dadi kafir. Iku jenis saleh geblek, paham nggih. Mulane ki aja saleh teman-teman mari geblek. Tapi aja fasik, wong kok napa? Fasik. Lah nek takok, "Lah piye Gus? Ya saleh ya alim nek kowe kena pen takok, ada takok barang tak jawab malah." Sing bener ya saleh, ya alim. Tapi kira usah nyesali awakmu, malah ra rido kodok qadar. Ya sing rido wae. Dadi mulane Sayyidina Ali zaman sugeng. Iki rungokno tenan nggih. Kulo nu sering diprotes tiyang. Gus fatwa demikian itu menjadikan orang menjadi fasik karena mentang-mentang lafadzno la ilaha illallah. Tapi ya tak omongi, seperti Anda itu lebih fatal bagi Islam. Wong kok gak ngregani wong sing lafadzno la ilaha illallah. Wong kafir puluhan tahun wae sekali nglafadzno la ilaha illallah pisan dadi mukmin. Nek dadi mukmin yughfar lahum salam. Iku dawuhe pangeran, ora dawuhe kitab-kitab sing mbok anggap maudhu. Iki Quran. Mungkin nak kitab kowe ora cocok, hadisnya mana ada ndak. Masuk kira hadis ahli hadis lah kan biasa lah takok ngono. Tigo wiridan, takok ngono takok napa? Wiridan kira usah tertekan. Kadang kowe yo tertekan pisan kok enggak ada hadisnya. Padahal misalnya mbok dudono ngawur yo ora roh, padha ora roh. Mung takok napa? Takok wiridan wis pancen trene nek ana fatwa ditakok napa? Ada hadisnya ndak, ada sunah rasulnya. Enggak, ini omongan wiridan jadi rasa mbok-mbokno napa? Kulo baleni malih. Kulo Rebu kemarin, pas Rebu kemarin saya pas ngaji
di rumah ngaji be alumnine bapak niku pas ayat apa ya ayyuhalladzina amanu idza darabtum fi sabilillahi fatabayyanu wa la taqulu liman alqa ilaikumus salama lasta mu'mina tabtaghuna 'aradal hayatid dunya fa inda wa maghanimu katsira. Itu semua ulama ijma bahwa asbabun nuzulnya itu adalah ulama ahli hadis itu sepakat. Usama bin Zaid itu putra angkat kesayangannya Nabi. Mergo Usama bin Zaid, Zaid itu putra angkatnya Nabi. Usama itu anake sinten? Zaid. Usama niku diutus Nabi di salah satu perang kecil Sariyah namanya. Eling-eling ya. Jadi perang yang Nabi tidak ikut disebut Sariyah zaman dulu. Kalau Nabi ikut disebut Ghazwah. Makanya ada Sariyah, ada Ghazwah. Sing mimpin Usama. Ketika mlebu ning daerah wong kafir, ada satu orang kafir sing tanggih perangi. Qata'a hadza wa qatala hadza wa qata'a aidiya hadza. Itu ceritanya Usama. Si kafir ini sudah membunuh teman saya, motong tangan saya, motong tangannya. Maksudnya saya itu kita orang Ansor. Bareng didesak oleh Usama sak kancane Ansor, tertekan mau dibunuh, dekne muni la ilaha illallah. Usama cara berpikir real, ini ngafalno la ilaha illallah, mergo wedi pedang, tetap dibunuh sampai sinten? Usama. Bareng dibunuh matur Nabi, Nabi duka. Kata Usama, belum pernah Rasulullah duka sama saya semarah itu. Setiap dia iktidar, ya Rasulullah dia ngomong gitu itu hanya ta'awudzan, hanya berlindung. Sehingga tetap saya bunuh. Afala syakok ta'ang qalbi. Kenapa tidak kamu bedel hati ini? Terus kowe delok ngomongnya kok ikhlas ta ora? Ya Rasulullah, dia itu qata'a hadza wa qatala hadza. Usama masih dia sudah motong tangan, sudah ini itu. Tapi Nabi tidak mau menerima, tetap Nabi ngendikan kaifa tasna'u kalau ngapal hadisnya kaifa tasna'u bila ilaha illallah idza ja'at bika yaumal qiyamah. Kowe sok ben nak ketemu la ilaha illallah terus piye kowe? Piye-piye wong yo wis nglafatno la ilaha illallah. Jadi la ilaha illallah diomongno wong kafir senajan to dalam kondisi tertekan dan dalam kondisi cara lahir hanya cari berlin iku wae dadi mukmin. Iku wae dadi mukmin. Paham ya? Kita harus yakin. Iku wae dadi mukmin. Nek dadi mukmin jaminane yughfar lahum maqad salah. Saiki wong do ora iso ngaji. Angger oleh nglafatno salah tempat, misalnya ning kuburan ngono perkara. Dadi kudune ngene. La ilaha illallah dadekno mukmin syaraté nglafatno iku ngene iku dadi lha iku fatwa konti, napa? Dhisik yo ora la ilaha illallah wong junub lah wae kudu nglafatno wajib. Malah anak kon adus sik salah. Gitu nggih. Sampeyan tak warai. Misale Zaid iku kafir swidak tahun ngrungokno tenan. Ini fatwa saya resmi mengutip semua mazhab ahli sunnah seluruh dunia. Zaid itu kafir. Zaman kafir biasa demenan, biasa umpama ora demenan ya kawin mbek bojone iku ora tau napa adus junub. Terus dia datang ke saya, bilang, "Gus Pak, saya ini mau mukmin." Kok terus saya ngomong gini, misalnya saya sok suci terus saya ngomong gini. Ya sudahlah kamu mandi dulu. Pokoknya aku tak suwe monggo-monggo. Tak gaekno tes sik ngujuk saya. Itu semua fuqaha mengatakan saya ini bodoh sebodoh-bodohnya. Bahkan ada yang mengatakan saya ini menjadi murtad. Saya yang kiainya itu menjadi murtad. Karena kalau ditunda sampai dia mandi, berarti ada waktu seperempat jam dia tetap kafir gara-gara saya salah perintah. Apalagi nak tak jangan ngetes sik, pokoknya tak jangan mangan pizza sik. Itu kan berarti saya memberi waktu dia 1 jam yang harusnya dalam waktu itu dia sudah mukmin gara-gara aku akan engkek. Dia tidak menjadi mukmin. Berarti saya ikut mengepokkan dia, menetapkan dia menjadi kafir yang saya bisa menghilangkan saat itu juga. Jadi keliru ana wong apik Islam kok ana dosa keliru. Pokoknya sekali muni Islam, kalau badhe Islam langsung saya syahadat. Saat itu juga. Masuk ketemu di terminal ya saat itu juga. Nah setelah itu nggak apa-apa kalau secara seremonial prosesi mandi dulu di masjid disekseni kiai-kiai misalnya Mustafa diundang ganti kegiatan macam-macam terus itu oleh terus terkenal di ini sing Islam no kan terus nama padahal Islamnya ketemu konco kernet zaman kiai-kiai main ketok ning masjid iku wong masuk Islam wis durung iku paham nggih iku di konco kerja mbok konco terus ada interaksi eling-eling.
Itu hebatnya ulama, dihitung. Dia bisa mengislamkan saat itu juga, kenapa ngongkon adus. Berarti ada waktu yang dia tetap kafir gara-gara perintah mandi. Sama dulu tentang kitab Bajuri, tentang kitab Sulam Taufik. Kalau ada orang kafir masuk Islam harus disyahadatkan fauron, apa? Fauron. Saat itu juga. Yang kedua Uwais Al-Qarni itu masyhur. Uwais Al-Qarni itu kalau ketemu orang terus dia diketahui wali yang paling afdol saat itu kan Uwais Al-Qarni. Itu hadis sahih. Afdalul qurun Uwais Al-Qarni. Itu Sayyidina Umar itu dipesan Nabi, ya Umar, suatu saat di antara umatku ada orang yang doanya mustajab. Dia namanya Uwais Al-Qarni. Dia orang Qoren. Dia punya ibu, dia tidak haji karena ngrumat ibunya. Ya terus saya tahu dia karena apa ya Rasulullah, alamatnya apa? Dia punya baros, punya penyakit begini-begini yang dihilangkan Allah kecuali mau dirham, kecuali satu keping mata uang. Semuanya dikasih alamat, terus akhirnya Uwais Al-Qarni itu diketahui oleh Umar ketika dia haji. Jadi wong nak dalile fakir wanut Uwais Al-Qarni fakir lah niku napa? Haji eling-eling fakir lah niku napa? Haji ora kok koyo fakirmu terus bener-bener fakir maksudnya terus. Ya Jumatan ae nak fakir. Ben kajine wong fakir napa? Tapi masalahnya sing sugih lah berkaji ya Jumatan. Dadi kuwi tetep kalah pirang poin ya. Lane nek ben menang wong sugih rasa Jumatan kuwi wis kaji tenan kok. Jumatan yo repot. Walhasil terus Uwais Al-Qarni itu jari Umar, kamu sering ke sini kita saling berdoa. Uwais Al-Qarni tidak mau. Kalau saya sering ketemu Anda, saya pasti mudahan kakean basah. Sudah ini pertemuan kita terakhir. Dan saya pastikan saya meskipun tidak ketemu Anda, saya tetap mendoakan Anda. Ya memang itu resiko. Resiko kenal itu mesti basa-basi. Itu ulama-ulama dulu. Kalau sekarang wis taqabbalallahu minna minkum taqabbal ya kan. Wis macam-macam. Tapi kegedeng ulama itu iso gedhe kowe laruwe apik. Kowe tak melok ngritik ulama lha kowe sapa? Wong kowe ora ulama ya ora apik. Nah padha ulama ngritik ya ben saling kontrol itu bagus. Mulai dulu ulama itu saling enggak sama. Mergo ikhtilaful a'immah rahmah. Misalnya sampean tak bedheki. Ini yang sensitif yang urusan selingkuh. Ada orang zina, Zaid zina sama Sri misalnya. Sebelum nikah sudah kumpul kebo. Terus kemudian Sri itu hamil. Kalau menurut Anda itu Zaid rabi dengan Sri sebelum hamilnya lahir itu boleh apa enggak? Enggak kalau ada di sini. Kalau pacaran kecelakaan hamil itu dikawinkan apa enggak? Dikawinkan kan ada di sini. Oke, setuju Mas? Setuju hamilnya atau setuju kawinnya? Oh? Oh dikawinkan wedi dia. Setuju Mas? Dikawinkan. Itu alasannya masuk akal. Nah, dikawinkan tuh harus sama yang menghamili atau orang lain? Menghamili itu dikawinkan. Kalau yang menghamili minggat, boleh nggak dikawin orang lain yang tidak menghamili? Orang semua nggak boleh. Nah, cara kowe, Mas? Boleh, cara saya boleh. Cara kon? Nggak boleh. Yakin? Loh, kada, lagi ngono bingung kok. Mulane mergo khusuk iku dadi. Semua ulama itu berpendapat boleh. Karena orang yang hamil tanpa nikah sahih itu tidak punya iddah. Iddah itu kalau ada nikah sahih. Kalau ada nikah sahih maka iddah. Nah, dengan dia kawin, itu artinya Anda menjadikan dia yang punya tradisi seks bebas, maniak seks, menjadi seksnya syar'an karena nikah. Nah, kalau alasannya halal itu karena supaya tidak zina, supaya nikah, dinikahi yang menghamili atau enggak itu sama-sama boleh karena supaya cepat halal. Sama itu juga ulama fatwanya gitu. Kalau Anda menghalangi nikahnya dia, berarti Anda membiarkan dia dalam perkempulan perkawinan Lho kula nate ngalami lho sebagai kiai. Misalnya begini, ada wali murid, walinya nikah, sowan saya. Gus, saya ini punya anak, sekali-kali tak ajak senam fikih, zaman ngaji tasawuf, mau kenaan dari Allah dakhalal jannah, wis yakini tapi ora usah fasik.
Gus saya itu punya anak di Malaysia, gini-gini sudah pergaulan bebas, sing lanang bawa Malaysia, bawa Batam, ku saya ora roh, raine ora roh. Pokoknya walhasil iku saniki anak kula sadar juk ngawekno. Dia datang ke saya kalau nggak salah itu hari Senin. Ya wes saiki dikawekno tak. Sing lanang ngono, wonten Gus. Kowe bapake asli? Nggih, kula bapake asli, bapake cah wedok. Ya wes kawin saiki. Tolong dinong tes lho Gus kawin ya siap-siap. Nak sok kemis aku dosa gede. Saiki nak gelem. Pas niku kula badhe jamaah asar. Terus kula ora sida jamaah. Gak usah jamaah saiki kawin. Kok ngene Gus kok aneh. Kowe ora rasane didongalim blok goblok sanut ta. Kalau teorinya sama seperti itu. Dengan dia tidak kawin kok gandengan meneh, goncekan meneh, iso wae bengine kelon meneh. Berarti Anda menzinakan anak itu dalam sekian jam. Dengan kamu kawinkan saat itu kelone kok bengi wis halal. Goncekane kok sore golek bakso wis halal. Sampai seperti itu resikonya jadi ulama. Yo loro tenan dadi ulama. Dan itu antar ulama ma'ruf, tahu. Jika antar ulama punya sandi, ana wong dikon kawin ngono kok dijanjeni seminggu gelem, mesti antar ulama ngerti, mesti goblok. Iya, kalau Anda memberi waktu seminggu, artinya membiarkan dia dalam seminggu. Iya, kalau sampai kelon ya zina, nak ora ya haram. Kowe bayang kok sekelek to, Mus. Udah terlatih suudon, jadi. Ya nak zina tenan. Ya, artinya kan antar orang alim tahu, misalnya ada orang kok jawab, ya nggak apa-apa seminggu lagi. Wah itu antar orang alim mesti F. F-nya adalah berarti ada waktu seminggu yang dia mungkin malamnya kelon lagi atau kalaupun tidak kelon gerudak-geruduk lagi. Dengan kamu kawinkan saat itu dan semuanya mungkin saat itu karena yang minta walinya cawe itu. Sing lanang wis gel kan tidak ada hambatan sama sekali. Lho kalau kelas sampai jamaah ras itu. Mun komat nih. Lho Gus boten jamaah riyen. Aneh-aneh gitu kan. Sajane enggak apa-apa, saya ke ekstriman nggo jamaah sik ora apa-apa karena rino-rino ndak apa-apa Mas. Tapi nak ngliwati sewengi bahaya kan? Bahayanya adalah di malam itu ada kemungkinan apa Mas? Dene tak jas udon pinter. Terlatih. Wong alim, makanya antar wong alim mesti konangan, gak iso Kang antar wong alim ketutupan. Pemene teng Rembang wonten sarang wonten lasem akeh wong alim-alim. Dadi antar wong alim ketahuan betul. Mulane antar wong alim duwe sandine. Piye terus diputusno piye langsung kawin ya alim berarti. Wis padha ngerti. Mulane kowe tiru ibu-ibu paling gak kan wah berarti alim. Itu yang kalau yang menikahi itu yang menghamili itu disepakati ulama boleh. Tapi tadi kan ada masalah yang kalau yang nikahi itu orang yang tidak menghamili. Itu rata-rata madhab kita mengatakan boleh-bolehnya karena mengakhiri zina. Ya soal anaknya tadi, bahkan di kawin yang menghamili pun tidak nasab ke bapaknya karena produk tidak nikah apa? Tidak nikah sahih. Nah itu pertanyaannya ya seperti itu. Tapi kalau yang dinikahi orang lain, memang banyak ulama mengatakan jangan. Tapi artinya jangan itu bukan berarti tidak sah. Jangan itu sebaiknya jangan. Memang ulama kadang yang ngeper, muni orang kok muni rasa tapi bilang apa? Jangan. Jangan tapi nak kayak gini malah dicurigai gitu. Lho nak wonge ayu kan bahaya kowe dicurigai nak elek ra apa-apa wis. Jangan piye kan gak jelas. Lah itu kitab Mizan Kubro, kitab yang dikarang Imam Syaroni itu membicarakan itu detail. Bahkan beliau punya sanad ila Rasulillah bahwa saat itu Nabi komentar orang yang sudah nikah kecelakaan sudah hamil, kemudian Nabi dikasih tahu bahwa sekarang sudah nikah. Itu Nabi ngendikane itu unik. Alhamdulillah Nabi senang. Qad kharaja min sifahin ila nikah. Bagus dua orang itu sudah keluar dari tradisi zina, sekarang ke tradisi nikah. Dan Nabi tidak menghentikan rajam, tidak menghentikan had. Itu menunjukkan bahwa tidak semua dalam sejarah Islam itu semuanya diperlakukan sama. Nabi mau komentar, qad kharaja min sifahin ila nikahin. Dua orang ini sudah keluar dari tradisi zina ke tradisi nikah. Nah, sama, misalnya Anda sebagai orang alim, Senin asar itu dikon nikahno. Anda tidak boleh jawab sesuk-sesuk mawon atau hari Kamis karena ada 2 hari atau 2 malam yang potensi
Nak jare Mustafa langsung ora potensi ini mun bahasa kula luwih sopan nggih ya. Luwih berperadaban. Jadi wong alim iku berat. Mulane ulama iku mestine para pangeran. Mergo mikir ngono iku yo angel. Tapi itu pikiran sing lazim antar ulama. Kamu cari di Sulam Taufik, di kitab Ikhya, di semua kitab fikih fatwanya seragam seperti itu. Kalau mungkin fauron ya fauron, kalau mungkin seketika ya seketika. Tapi dalam adat kan tidak lazim. Nah kalau agak lazim gampang tuh diakali. Mpun pokoknya saya ini kalau saya Pak tak sekseni aku, nggih Gus. Tapi mungkin keluarga tekani kemis lah. Iku acara seremonial kok kemis acara gampang terus mendene kayak saya iki seneng kok gawe angel. Ya kan selesai kan sebenarnya kita ya kompromi adat tapi ya kompromi hukum. Kita tahu mikir ngono. Ya cek tak kandhani iku lagi. Nah ini juga wani wong alim tetep kualat. Soal kowe ra cocok. Kecuali ke padha ngalime hasud-hasudan sithik macem nggo senine dunyo. Dan orang alim serasa melok-melok, ngeri. Fa innalu khumal ulama masmumah dari Imam Nawawi itu dagingnya ulama itu ono racune, kowe nek macam-macam mesti kualat. Iku ulama era kepengen mesti malati karena ya itu tadi. Orang sehari-harinya itu otaknya, pikirannya, darahnya semuanya untuk menertibkan hukumnya pangeran. Kemudian mbok komentari mau urusan sepe. Mau berat kualat tenan. Mungkin orientasimu urip men sugih ben mapan ae ngomentari ulama sing orientasine ilahi napa kalimatillah ben bedet tapi kadang nyalano nek barang-barang sepele wis malah laknat itu berat. Sayyidina Ali paling pusing ngadepi wong ahli ibadah saleh mergo ngrusak napa tatanan. Itu kalau di Anah itu ceritanya detail sekali. Yang ngarangi Anah itu Sayyid Abi Bakar Sato. Kalau sanad saya misalnya saya ngaji Mbah Mun dulu pernah ngaji Mbah Karim Lirboyo terus ngaji sama Mbah Hasyim Asy'ari itu ngaji sama Mbah Mahfud Termas itu ngaji sama Sayyid Abi Bakar Sato. Itu Sayyid Abi Bakar Sato ketika awal Muqaddimah I'anatul Thalibin itu dia cerita ada dua ulama besar berdebat. Baik mana orang alim fasik sama wong bodoh ahli ibadah. Sing sitok muni apik wong alim fasik, sing sitok muni apik wong ahli ibadah bodoh. Piye-piye ahli ibadah. Akhirnya dua ulama ini ngetes. Ya sudah sekarang kamu cari contoh satu orang ahli ibadah sing bodoh. Oke, ada di sini diparani pas wiridan. Ngerbengi itikaf ning masjid wiridan. Ning omahe cek tahajud deh. Bareng pas tahajud ning omahe omah dhisik kan mesti kok gedhek apa. Terus dua ulama iki yo ulama nganggur mestine. Muni ngene, niki kisah nyata. Ya fulan itu disebut jenenge. Sebenarnya Mustafa kok tersinggung darani bodho ra gelem den. Ya fulan. Ana rabbuka, aku iku pangeranem. Waqat raditu, aku saiki srido wae kowe. Wis kowe mulai sesuk ora ibadah gak apa-apa, wis tak jamin swarga. Langsung sujud syukur, matur nuwun ya Allah, matur nuwun. Jare sing wong alim mau, oh dasar goblok bodho. Allah iku ora duwe swara sing kaya suarane anak Adam. Mergo Allah iku mukhalafatul lil khawatis. Nganti nyimpulno iku suarane pangeran berarti bodho. Wah sing muni wong alim fasik wis menang. Oh bener to wong bodho sing mbok bila-bila iku. Mosok kowe darani pangeran. Iku saking bodhone wong. Wis. Bariku marani wong alim sing fasik lho lah pas mabuk ning masjid pisan mabuk. Mergo wong ku nak ngalim iku ya kaya wong soleh sedengan. Kan ono wong iku mau mereman ning masjid tapi meremani jamaah ngaji. Perkarane dadi preman tulen iku mau tetep seneng parek wong ngaji. Ya ono ngono iku ya akeh. Ya akeh. Wong tukang misoh, mau misohi preman ning terminal tapi misohi wong jamaah ngaji di masjid. Dene mabuk iku ning masjid. Sakau. Dene ora nyaman mabuk ning terminal. Niku riyen nggih wonten sahabat sing ngoten. Seneng mabuk tapi senengane sowan Nabi. Sampai Nabi ya dikhat, to hari ku ya mabuk meneh. Ngertakoki sahabat, kowe seneng Nabi kok mabuk? Ya mabuk ya seneng sowan Nabi ya seneng piye. Jenenge Nuaiman. Sampai sahabat nak nyelodikne khimar, "Hei khimar, wong aneh." Dan agak sowan Nabi gak nyaman, tapi nak gak mabuk ya. Gak nyaman, tapi mboten ngantos kados Freddy mboten, sako-sako sithik ngono pokoke sik. Akhirnya pas teng masjid sako iku diomongi ngeten. Ya fulan,
ana rabbuka. Ama tastahi minni. Aku iki pangeran, mbok yo isin mbek aku wong kok amen mak siap. Si ngalim yang sakau tadi yang mabuk tadi langsung ngambil pedang. Ya fulan, u'limukal ana rabbak. Fulan ana wong kok ngaku pangeran. Kowe tak ulang pangeranku sapa? Dibuwedak sing ngalim niku perkarane gak trimo ana pangeran kok ngono maksudnya. Mergo dekne ngerti Allah iku mukhalafatul khawatis. Gak mungkin pangeran kok suarane ngono. Gak mungkin pangeran kok suarane murakkabun min harfin wa sautin. Gak mungkin suarane pangeran kok ana suarane dari huruf. Kalam Allah mesti kok qadim. Iki ora qadim ora apa kok ana dibuwedak untung ora kecekel. Terus bacok tenan. Akhirnya menang mau. Lho delok le wong alim fasik. Fasik wae jek uteke tumerat. Nah Allah iku mukhalafatul khawatis. Nah, mulane terus ana nadu malu fasadun kabirun alimun mutahatiku. Rusak-rusak idunya ana wong alim fasik, tapi wa akbaru minhu sing luwih rusak jahilun mutanasiku. Wong bodoh sing ahli ibadat. Ya wow, gara-gara kowe saleh bodoh terus darani la ilaha illallah. Napa? Darani la ilaha illallah napa? Padahal la ilaha illallah kalimat sing dadekno wong kafir wae mukmin. Yo pisan tok syaraté. Lho ya sampeyan saiki kita bedheki wong kafir 70 tahun, syaratnya menjadi Islam nglafat la ilaha illallah ping 1 sebab cukup pisan. Yakin? Yakin berarti salim. Wis ngono tok salim wis apik lho. Lah iya mulane riyen zaman sahabat nak jagongan seperti mataquluna fi ma qaulukum fi arja ayatin fil Qur'an. Quran paling memberi pengharapan ayat apa? Mereka menjawab napa? Qul lil ladzina kafaru iyantahu yughfar lahum ma qad salah. Muhammad wong kafir kabeh umumno kandhani sekali dekne Islam yughfar lahum ma qad salah. Lah dadine Islam mergo la ilaha illallah. Paham ya eling-eling. Wow, mulane kapan-kapan nak ana wong kafir masuk Islam ning omahe sampeyan, ya mek ngadeg-ngadegan lah langsung syahadatno nggih la ilaha illallah. Lah soal bariku ana etika sosial monggo-monggo pinarak-pinarak riyen kalau damel teh iku gak masalah. Mergo wis dadi wis dadi napa? Mukmin. Aja kok kepen Islam terus monggo-monggo pinarak riyen mung gampil. Baru gak notes sih. Monggo dariyen wah bar. Berarti ada sekian menit yang masih kafir gara-gara salah Anda. Paham ya? Mulane kabeh kitab darani nek ana wong kafir masuk Islam kudu disyahadatno fauron, kudu disyahadatno fauron. Nek ana wong potensi zina kok gelem nikah dan semua perangkatnya siap, misalnya waline siap ya kudu dinikahno fauron. Nggih kudu dinikahno fauron. Jadi fauron itu untuk jagani sekian kemungkinan mau. Mergo kok bengi nek urung dinikahno kok kelon meneh, berarti Anda ikut urun apa Mas? Urun kelon ta urun dosa? Oh? Urun dosa. Urun kelon. Repot. Tapi sing bodoh aja terus ibadah lho ngono. Makane tak kei mukadimah. Aku tak ulang ilmu tapi gak usah dadi fase. Ngono terus mulai ngaji dari Gus Ba wong bodoh ora oleh ibadah. Wah, wis bodho ora ibadah terus kabeh apa? Mulang jalalan ra iso, mulang ihya ra iso. Salat qobliyah gak gelem, wae malah dadi apa. Ya cara kula dadi wong bodho ya sering itikaf. Ditetir lho kula nu bodho nggih sering itikaf. Berhubung ra bodho ya kadang-kadang mau itikaf. Nek kula tetep sering itikaf, sampeyan itikaf akeh kula. Lah kula nek itikaf kan Mekah padha karo 1000 itikaf. Lah aku sering digotlek iki desa sering kaji. Gus, jenengan kiai kok jarang itikaf. Jare sapa? Kowe itikaf lagi pirang tahun? Ya khusukku jog 5 tahun terakhir. Wah, aku kenane nang Mekah. Iku pisane padha karo 1000. Wah, skala adoh gitu. Wah. Jare curang Gus, curang ra curang. Enak ngenyek wong ngene. Mulai itikaf gak tanggung-tanggung. Nek Mekah kan banding 1000 to nggih. Lah nek sedina itikaf ping 5 1000. Wis ngono kualitas A wong alim. Wah, tambah double-double. Wis tak akali, pokoke hukum-hukum iku iso tak akali. Padahal iku ning Madinah. Misale 1000 ya 1500 piro teng Madinah. Wis kok ada lah.
Urung tenggene Masjid Imam Bukhari kalau nate itikaf teng Masjid Imam Bukhari. Sinau kitab Bukhari. Keriyen para habib sing alim-alim nak khataman Bukhari nu tabarruk sinau teng Masjid napa? Itu sekitar 600 meter dari Masjid Nabawi. Kalau nggih nate sinau teng mriku. Ya lagi ketemu ngalim-ngalim sing cara pandang sama. Di mana musim haji wong alim ora janjian mesti ya delalah ketemu nang kono. Nah sing ora alim krungu ora. Dadi penak wong ora alim tanganan penak. Wah, aku ada iri yo. Ambek bojone mau belanja tok, kadang ketemu kancane, mau urusan opo kok penak urip kok ora target terus. Kadang mau takok, sehat ta ora? Sehat. Rokokmu ijek ngono. Oh, ijek nggo ke Indonesia akeh, waduh. Aku gak malaikat nyateting ibadah piye bakal. Bahasane mau ngono. Allah Karim, tapi Allah Rahman Rahim ya, tetep Allah napa? Rahman Rahim. Ora masalah, wis gak ono pengaruhe kanggo pangeran. Wis kabeh di sepuro ngono wae wis. Cuma aja nut ngono ae, tapi kabeh di sepuro. Jadi paham ge melane ngalim iku penting. Mergo wong ngalim iku nak ndek fatwa iku masuk akal. Sampeyan delok teng Bajuri teng bab subhanallah, wajibil ghusli. Imam Bajuri masukkan itu di wajibil ghusli. Yang menjadikan wajib mandi itu ada 4. Terus beliau pertama cerita itu iltiqaul khitanen, hubungan apa? Intim, terus haid, terus nifas. Terus di antara sebabnya misalnya adalah al-Islam, yaitu orang kafir yang masuk Islam misalnya tapi terus di sarahnya dijelaskan, tapi jangan mandi dulu, tetap saat itu harus nglafadzno la ilaha illallah. Karena kalau sampai kamu nyuruh mandi dulu, Anda ikut terlibat membiarkan dia dalam kekafiran sekian menit yang Anda mestinya bisa menghilangkan saat itu juga. Paham ya? Jadi ya gak apa-apa mbek ngadeg-ngadegan. Kalau nate ketemu Cina pe masuk Islam teng dalan teng pasar. Gus lu apen Islam. Lha wis iso sedet, empun Gus wingi dilatih. Tenan wis lafat ampun, baleni wis. Kapan-kapan sowan kan iya gak penting sowan barang kapan-kapan. 100 tereng kok nyemplung kali. Ya gue aduh. Sano Gus atus ngono, sah. Tapi kula niku syukur terkenal ngalim. Dadi nek ana kiai-kiai, jare sapa jare Gus Pak, waduh. Masih ngawur lah tetep wong mikir. Ya terkenal ngawur kok lho, tapi ngawure wong alim tetep bener. Timbang sampean khusuk, hati-hati jebule. Guayane nek omongan hati-hati, tapi jenenge ra roh tetep melengkar hukume tetep. Ora dirujukan. Men minggahe kula ngeten, minggah-minggahe piye hukum apa? Minggah. Dieling-eling dadi ngaji ku penting, ben sampean ngerti. Iku mau mun ngandel kula. Wong kafir sing jelas-jelas nglafadzno la ilaha illallah mergo berlindung dari pedang wae disana Kanjeng Nabi. Bahkan dadi asbabun nuzul ayat ya ayyuhalladzina amanu idza darabtum fi sabilillahi fatabayyanu wala taqulu liman alqa ilaikumussalam lasta mukmina. Kamu jangan pernah mengomentari orang yang sudah nglafadzno la ilaha illallah kamu komentari lasta mukmina bahwa kamu tidak mukmin. Artinya siapapun yang nglafadzkan la ilaha illallah meskipun kita tidak cocok, tetap kita mengatakan dia mukmin. Dia mukmin. Mun kula terusno nggih. Innama umirtu hal tudzzauna illa jazaa'u ma kecuali walese perkara kuntum kaone sira kabeh tak malu nang lakoni sira kabeh minasyirki sang musyrikan wal maasi. Kul ngucap sira Muhammad lahum maring kufari Makkah innama umirtu. Angin sine den perintah ingsun anak abuda yen to nyembah ingsun. Aku iku mbek pangeran diutus nyembah Rabb hadhil baldah. Ing pangerane ikilah negara, ayi Makkah tegese Mekah. Jadi Allah iku mengistilahkan zatnya itu Rabbi hadhil baldah, pangerane kota Mekah. Mulane kula suwun nggih sing ngaji kula sing seneng kula, kowe saiki melarat lah kudu niat haji. Piye-piye Ka'bah iku dadi punjere Islam. Soal kok ditakdir ra mampu iku urusane pangeran. Tapi sementing duwe napa ni? Niat. Kadang-kadang kula nggih mikir, kadang-kadang pangeran menampar kita. Teng TV tahun kemarin ana wong tukang tambal bal wong Solo, padahal tambal ban sepeda ontel. Niku saged haji, satu hari nabung 5.000. Yang tahun ini ada berita wong tukang becak tiang Jombang nabung satu hari sekian iso napa? Haji. Sama orang Madura kemarin yang tukang napa? Parkir ya. Itu peringatan bagi kita. Mergo nek mbok angen-angen ya mungkin.
Kalau satu hari nabung 3.000 itu satu bulan itu 90. 90 digawe 10 bulan berarti 900. 900 nak kue 10 tahun 9 juta. 9 juta nak umure wong swidak tahun 9 kali 6. Pinten? Pinten? Nampak. Tak cukup buku haji. Iku tak hitung 10 bulan loh. Padahal rata-rata wong umure swidak tahun. Iku nak 3.000 wis jumlahe 64. Nak satu hari 10.000 gajine plus. Iya, kalau 10.000 kan satu bulan 90. Nggih. Kalau 10.000 satu bulan berarti 300 malah. 300. 300 kalau satu tahun 3 juta 6 itu? 3 juta 600. 3 juta 600 10 tahun berarti 36. Umure 40 tahun. Sinten? 48. Lah nek umure swidak tahun. Wamun plus pokoknya. Nah 10.000 wis plus. Mulane kula niku kadang yo mikir tenan. Dadi wong iku pokoke sementing iku ngerti nggih. Ya baru kayak ngalim nggih ngaten niki. Dadi jangan sampai kita darani kaji ku mahal. Hanya karena kita ngitung bayar 40 juta itu mahal. Padahal nak mbok hitung per 40 juta itu kisarannya per hari hanya 3.000, 2.000, wong sing kira-kira umure pinten? 60 tahun. Kita kudu yakin murah kaji. Lah soal ditakdir durung itu ya jarene ana ta jare urung dipanggil Nabi Ibrahim. Lah Ibrahim kenal kowe ya angel. Mulai kenalan gapen. Putu ora, ngaji ora tahu, kanca dagang ya ora, mesti ora kenal. Terus ra diceluk. Berhubung mboten apa? Kena. Ngono kadang-kadang yo sakake wong awam-awam. Anggere ana wong kaji ku dikai jeneng, engko aku celuk jenengku. Iya. Tapi kakean sing titip tok kono ya dibarno. Tak takok. Lho ora mbok celuk. Kakean sing titip Gus bingung. Tapi yo kanthah sing fanatik. Kula niku gak ada mbah, nggih bae anak kula, mbah kenging ibuke. Niku pas haji putu-putune niku modern ta, niku modern. Fotone niku dipendhem teng Mekah mereka. Fotone niku dipendhem teng Mekah. Ben putu-putune iso ning napa? Ning Mekah. Iku mbok kanggo kaula apa ya ora roh. Tapi yo sangger. Ya ana sing jeneng diceluk. Anak kula riyen njen buyut-buyut kula riyen teng Mekah wonten sing mati teng Mekah. Relatif sing nyeluk akeh mesti dadi wis buyut-buyut dhisik wis do ngaji ning teng Mekah. Dadi celukane rada gampang. Nak kowe kepengin ya saiki dimulai. Morosik rono terus putu-putumu tulisi kabeh. Terus pendem ning ngono. Nak mandi nek ora ya ora apa-apa menungso. Biasa wae ora. Tapi Allah pernah mengistilahkan zatnya itu Rabb hadhil baldah. Pangeran iku sapa? Rabb hadhil baldah. Yaiku pangerane kota Mekah, Makkah tegese Mekah. Alladzi rupane pangeran harramaha kang maringi kehormatan sapa Allah ing tanah Mekah. Allah iku zat sing maringi kehormatan ing tanah Mekah. Dadi maknane muharram iku dihormati. Maknane diharamkan dilukai. Kesimpulane dihormati. Maknane diarani bulan Muharram berarti bulan sing dihormati. Artinya dihormati, diharamkan melakukan sesuatu yang tercela. Ja'ala hatekse gawe sapa wa ta'ala ing hadil balta aminan ing kota sing sentosa. La yusfaqora den alirno fiha ing dalam kota Mekah apa damu insanin apa darahe manusa. Wala yuzlamu lan ora kena didolimi fiha ing dalam Mekah sapa hadun ing suci. Wala yustadu lan ora kena den buru apa sae duha hewan buruane Mekah. Mulane manuk dara ning kono ku gak ngara kecekel ning kono. Aman. Cara kowe urip ning Mekah nembak manuk dara untuk ribuan mboten trimo untuk puluhan untuk napa? Ribuan. Tapi tidak boleh karena aturannya wala yustadu napa? Sae hewan di sana yang liar gak boleh ditangkap. Wala yusta'alan ora kena den cabut. Apa khulaha apa tanduran sukete Mekah. Wadali kau temu kono kabeh kuminan ni'ami setengah sange pira-pira nikmat ala Quraisy ning atase wong Quraisy. Ahliya yaiku ahli Mekah.
Mpun niki kula tak crita Mekah nggih supaya jenengan muga-muga diparingi gampil napa teng Mekah. Mekah niku riyen niku namine Bakkah. Nggih namine napa? Bakkah. Mulane cara istilah Quran inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkah mubarakaw wa hudal lil alamin. Terus zaman Nabi Adam niku mun enten Ka'bah. Bahkan Ka'bah niku mun enten riyen-riyen. Ka'bah niku cekungan air, rungokno nggih. Ka'bah itu cekungan air di antara gunung-gunung Jabal Qubais atau gunung-gunung seputar napa? Mekah. Sehingga memang benar-benar di bawah. Mulane Nabi Ibrahim ngistilano Ka'bah, ngistilano Mekah ya Rabbana inni askantu min dzurriyyati biwadin napa? Biwadin karena di cekungan paling bawah. Ketika Nabi Adam tanglet pangeran, lalu saya tahu Ka'bah itu gimana ya Robbi. Kue golek robbatin. Robbah itu semacam kados buih air yang di cekungan itu. Ya itu dianggap Ka'bah. Era Nabi Ibrahim itu dibangun dikai watu. Mulane dianggap pendiri Ka'bah niku Ibrahim. Tapi sebenarnya Ibrahim itu tidak pendiri awal. Mulai Nabi Adam pun tawaf teng pundi Ka'bah. Terus era Ibrahim dibangun. Dibangun pun ngantos era Quraisy. Quraisy iku mbah-mbahe Nabi yang ke sekitar 24 napa 23. Kan mergo Kanjeng Nabi Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib bin Hashim sak terus wa adna nubila raibin intadawil ulumin nasabiyah ila dzabihi Ismaila nisbatuhu wa muntam. Terus pas Sayyid Abdul Muthalib ini rungokno tenan. Iki pentingnya wong alim. Jadi wong alim itu tetap penting. Sayyid Abdul Muthalib niku mbahe kandung Nabi mergo Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib. Nabi pas ning kandungan 6 bulan, kila 4 bulan abahe kapundhut teng Abwa teng putih. Ya pokoknya ning kawasan Madinah. Abdul Muthalib ketika Nabi badhe lahir, dereng lahir badhe lahir ngalami Ka'bah diserang napa? Abraha. Abraha nu guanteng tiange sopan. Dekne iku mangkel perkarane Ka'bah nglahirno aset ekonomi. Wong Mekah iku sugih mergo duwe Ka'bah. Jadi kunane kuno Ka'bah iku motive niku ekonomi nak cara tiyang sing ra jelas-jelas. Ya nganti saiki alhamdulillah nganti sakniki. Sing adol Ka'bah nggih. Nggih kathah. Nggih payu. Kowe ora usah protes wis kunane kuno. Bareng piyambake gawe Ka'bah tandingan diisingi tiyang Quraisy. Terus dekne mangkel sumpah badhe ngrubono Ka'bah sing temudi Mekah. Sedurunge ngalahno Mekah dene menyandra semua hewan ternake tiyang Mekah. Termasuk ontane Abdul Muthalib. Niki sampean kudu roh sejarah iki. Tenggene Sirah Nabawiyah sing dikarang Ibnu Ishaq. Bareng ontane Abu Thalib disandra wonten 100 unta. Niku Abraha takok ngeten. Man sayyidu hadzal wadi, wong sing paling dihormati ning iki sapa? Ya Abdul Muthalib. Sayyidu hadzal wadi sinten? Abdul Muthalib. Mergo ora ana nabi kecuali turunan tokoh. Wis Allah di tradisi angger nabi mesti turunan apa? Tokoh. Min ansabi qaumi, dari nasab terbaik. Bareng Abdul Muthalib ngerti Abraha iku panik ketemu Abdul Muthalib. Wong kok gantenge ngono. Ganteng Abdul Muthalib. Sehingga Abraha yang enggak pernah duduk sejajar dengan siapapun saat di perkemahan itu minta Abdul Muthalib itu duduk sejajar. Ketika Abdul Muthalib tidak mau, dia duduk di bawah. Ben setara dengan Abdul Muthalib. Tapi Abdul Muthalib ya mangkalno cara Abraha. Bareng takoi saya karena mangkel sama umat Anda sing nguyoi Ka'bahku. Saiki tak wales Ka'bah tak rubono. Tapi kamu tak jamin aman. Semua penduduk Mekah itu apa? Aman. Jadi aku mau di kepentingan rubono Ka'bah. Jadi Abdul Muthalib tenangnya. Dia hormat sekali sama Abdul Muthalib. Dikira orang yang bijak, orang yang hebat, pokoknya dianggap wong apik, wong bijak. Abdul Muthalib jawabannya lucu. Enggak ada perangai berubah ketika diceritani Abraha badhe ngubuhno napa? Ka'bah. Mulai kaget. Anta sayyidu hadzal wadi. Saya tahu orang Quraisy itu begitu menghormati Ka'bah, tapi kita ceritani Ka'bah tak rubono kok tenang-tenang aja. Jadi Abdul Muthalib, sekira usah bakas Ka'bah iku ana sing duwe. Sementing untaku lho balekno. Oh tambah kaget. Sampai dene mentertawakan Abdul Muthalib. Pengawale iki lho, delok lho.
Wong terhormate ngene ora mikir keamanane Ka'bah kok mikir unta. Aku iku getun nyangka kowe wong mulya. Mesti getun aku nyangka kowe terhormat jebule gledek mau mikir bakas apa? Dunya. Bakas unta. Tapi jawabane Abdul Thalib jeneng wong alim, jare jawabane enak. Lho sok mergo unta iku wekku. Dadi sementing barang sing wekku balekno. Ka'bah iku ana sing duwe. Inna lihadzal bait rabban sayahmahu masyhur ngene. Inna lihadzal bait rabban. Lho soal Ka'bah ana sing duwe dan pasti ana sing jaga. Ya sing duwe lah apa aku jaga aku ora melok duwe. Wes Abdul kaget mu jebule masuk akal. Unta iku wekku kudu mbok balekno soal Ka'bah ape wancurno ya monggo ana sing duwe. Engko mesti dijaga sing. Lha iku ora aku maksudnya ya Allah. Bareng wis untane dibalekno. Untane dibalekno wis mulai dene tenang ya ora ana perangai berubah ya tenang. Sakhire dekne mara Ka'bah iki masyhur iku. Terus dekne napa jenenge memegang halaqatil Ka'bah, halaqatil multazam napa? Gantelane pintu napa? Pintu Ka'bah niku multazam niku. Terus donga. Dungane yo mesti lho yo ngono. Donga sedilo ku mandi, dungane mesti lho. Gusti kula ngertos Ka'bah niku wae jenengan, mesti jenengan sing jaga. Ya terus ditinggal lho. Jadi tinggal iku kaume dijak, ayo mara gunung. Delok kejadian wong sing rusak Ka'bah. Niku wis dijak ning gunung. Ya wis terus terjadi Manu Ababil, alam taro ke. Mulane soal alam taro, apa kowe ra ndelok? Ya do delok pancen. Mergo dadi wong ku nak alim ku ya ndonga sedilo terus mau ngenteni bukti janjine pangeran. Lah nek kowe ora ngalim yo sing suwi ben ketara ora ngalim. Aja ora ngalim ebo-ebo ngalim. Dadi malah repot meneh. Dadi logika sing dibangun. Paham ya? Terus niku Ka'bah. Ka'bah mesti dijaga pangeran saka penghancuran. Tapi piye-piye Ka'bah iku ya makhluk. Pangeran tetep tau nyontokno kadang-kadang ya hancur. Iku zaman Nabi sekitar umur 25, 35 niku Ka'bah nate hancur mergo kena napa banjir. Iku pangeran. Dadi mulane ngaji ku sing lengkap. Ka'bah yo dijanjekno Allah dijaga. Tapi Allah yo gawe ciri khas angger makhluk mesti tahu ana rusak. Yes ngono sunahe pangeran. Kowe ora iso ngugemi satu hukum. Ngugemi iku yo hukum kabeh sing nate dingendikakno pangeran. Paham aja muk satu napa hukum. Nabi kancanan wong kafir dakwah yo bolak-balik ngaramno bersinggungan mbek wong kafir yo bolak-balik. Wong pancen kontake benten-benten ya macam-macam. Kabeh nate rubah perkara trimo kena napa? Banjir. Karena tadi dia di cekungan balik malih, di cekungan paling bawah. Nah, artinya kalau ada banjir grojok kok dhuwur ya fatal. Semene ra semen gresik ora kokoh kan. Itu kan enggak tertandingi. Tapi itu pangeran wis ngoten. Pangeran kan jan gak ada adat ngoten. Nabi kekasihnya diparingi kapundhut. Afa imma ta'ukutilang kolabtum. Tapi Nabi Allah janji Nabi ku dijaga. Tapi Allah duwe hak kabeh makhluk kudu tahu diketokno nek iku makhluk. Wis ngono pangeran. Nek aja kaget ana kadang wong alim diutang, wong alim di kasus iku iling-ilingan nek niku makhluk. Ustaz juga manusia. Mulane jare kitab Ar-Risalah Al-Qusyairiyah, kamu jangan salah satu nasihatnya Luqman Hakim itu satu. Nasihatnya orang alim seluruh dunia itu satu. Latas kamu jangan berkawan orang sing hanya ingin melihat kamu sebagai orang yang terjaga dari dosa. Karena itu orang sombong, teman yang sombong. Wong kok bayangno wong liya ideal. Jadi kados kula ngene iki kancanan Mustofa ajane rodok haram. Mergo kancanan wong sing duwe target ndelok aku iku sempurna. Iku kudu dipegat kanca ngono. Paham nggih? Wong kok targete mulu. Jadi latas man la yaro ka illa maksuman. Kamu jangan berkawan orang yang ingin hanya melihat kamu selalu benar. Ya nyoro tenan, misalnya wong sugih kancanan wong iku mbok kei dhuwit, mbok utangi. Tapi wong iku ora siap kecewa. Suatu saat kowe lho jebule. Wah ya repot ngono. Lha iku dhisik ulama dhisik ku bahaya, wong ngono iku bahaya karena pasti angkuh. Pasti napa? Pasti angkuh.
Mun mulane Ka'bah nggih ngoten. Ka'bah bae kaya ngono mulyane. Niku nggih nate rubah. Terus kemudian ada peradaban manusia sing macam-macam. Terus termasuk ditemukan ilmu usul fikih. Nah Allah ngendikan Ka'bah dijogo, artinya cara hukum kita wajib jogo Ka'bah. Ora kok terus berpegang hukumnya Allah, kemudian Ka'bah Anda biarkan. Akhirnya ono askar. Kulo niku menangi geling, kulo niku pancen anake kiai. Riyen tahun sekitar 87 napa pinten napa 83. Mungkin ono sing eling. Itu kan ada sekelompok orang Yahudi yang bawa senjata cara sakniki AK-16 dibungkus ala jenazah, dibungkus ala napa? Jenazah. Terus kemudian dibawa ke depan. Karena jenazah itu pasti di depan untuk disolati. Pas sudah di depan dibuka, ternyata apa? Senjata terus dipakai nembak. Kan pernah ada tragedi modern Ka'bah kan peristiwa itu. Paham ya? Tragedi modern artinya tahun 80 ke atas. Makanya kalau enggak ya 70 ke atas. Semenjak itu terus pemerintahan Arab Saudi belajar dari kejadian itu, askar itu tidak sholat, sama nak haji atau umroh. Nak pas sholat malah askar itu pencilaan yang dhuwur ngingeti. Tambah soft awal tambah dicurigai, jangan-jangan ini bawa bom. Makanya tugasnya askar kan suudon, waspadalah nak ora gelem darani suudon. Nah, saya pernah ditanya sama seorang ya sama-sama ulama tanya. Gus itu gimana itu dalilnya gimana kok wayang jamaah malah munggah ning Ka'bah. Munggah ning Ka'bah lho ning dhuwur ora trimo ning ngisor. Kan do munggah ning Hijr Ismail ngincengi wong. Carane rai kok Mustofa dicurigai ku. Lah itu kula wacana ayat wau. Wa idza kunta fihim faqam talahumus sholata faltakum ta'ifatum minhum ma'aka wal ya'khudhu aslihatahum. Sak teruse itu. Fa idza sajadu falyakunu miwaraikum. Terus wal ta'ti ta'ifatan ukhra lam yusallu falyusallu maka saat terusin. Dulu, ini pentingnya ngaji secara sempurna. Dulu ketika kondisi perang dan Nabi harus tetap sholat. Itu Nabi itu tetap sholat. Tapi tetap sahabatnya enggak boleh semuanya sholat bareng Nabi. Harus ada yang menjaga Nabi. Yaitu satu kelompok yang tidak sholat bersama Nabi. Terutama Nabi saat sujud. Fa'idha sajadu falyakunu min waraikum. Kalau Nabi sujud dengan shaf yang ikut sholat harus dijaga. Artinya apa? Ada perintah kalau dalam kondisi bahaya, Nabi kan tentu sasaran tembak kan, harus ada yang tidak sholat. Aja kok pepe sunah rasul kabeh wong mbok kon jamaah bareng-bareng, sing jaga Nabi sapa nak kabeh jamaah. Lah engko nak sujud kabeh musuh. Nah, makanya pas Nabi sujud terutama ada yang tidak sholat. Makanya wal ta'ti ta'ifatun ukhra sing lam yusollu. Nanti gantian yang tadi gak sholat. Intinya orang bareng-bareng sholat. Semenjak itu pemerintahan Wahabi berani ketika ada haji, ya enggak ada haji ada, sekarang selalu ada askar yang tidak sholat, bahkan saat jamaah. Lagi-lagi baru kayak wong alim. Dhisik wong ora rapati ngalim, ngono jamaah ora jamaah, anut sunah sapa? Lah nek kira jamaah krana kaslan jan salah tenan iki sing krana jaga lho nggih. Tapi nak gue terus ngomong, wah, aku tetap jamaah, aku apin, ada jamaah keliru. Yang kok sih, nyatanya askar-askarnya Mekah pas jamaah yo, orang jamaah. Mereka wau nana apa? Sebuti faida sajadu, falyaku numi waraikum terus wal ta'ti ta'ifatun ukhra sing lam yusallu. Nanti kelompok yang belum sholat nanti sholat setelah selesai yang kelompok intinya disif. Itu kan sudah rasional agama ini. Beliau tadi baru kayak ngalim itu agama menjadi rasional. Wah, menjadi yang uyus kudu ngono. Mergo cara usul fikih nek Allah gawe hukum, iku berarti ora kalam khobar tok, menjadi kalam insya. Berarti menjadi napa? Hukum. Misalnya Allah ngendikan Ka'bah iku tak jaga, berarti hukume wong Islam wajib jaga. Misalnya Allah dawuh salat iku apik, berarti wong Islam kudu salat. Misalnya ana ayat wal walidatu yurdina auladahunna, seorang ibu itu menyusui anaknya. Itu redaksinya ya kalam khobar, berarti ibu itu sebaiknya menyusui anak. Orang kok kalam khobar terus mending ngene. Angger jenenge ibu nyusui anake, terus suatu saat ada kejadian orang yang payudaranya ada penyakit terus enggak boleh menyusui. Oh Qur'ane salah, jare angger ibu nyusui iki kok gak ya kowe goblok berarti ra iso usul fikih. Berarti kabeh kudu dianalisis pakai usul fikih. Lha ya misalnya teng usul fikih teng Qur'an wonten wal walidatu yurdina auladahunna haulaini kamilaini liman arada ayyutimma radu. Seorang ibu itu menyusui
anaknya. Itu kalam khobar. Tapi maknane kamu seorang ibu kalau nggak ada uzur harus menyusui. Orang kok terus ibu itu cara Quran itu mesti menyusui anaknya. Suatu saat ada kejadian seorang ibu tidak menyusui, terus Anda janggal. Sama, suatu saat mungkin ada kejadian orang kafir ngerusak Ka'bah. Terus kowe protes, jadi dijogo pangeran jebule kok dirusak. Lo kalau dijogo pangeran berarti ada hukum kamu wajib. Ya, itu sudah aturan hukum. Aturan ilmu usul apa? Usul fikih. Paham ya? Meskipun kenyataannya ya Ka'bah dijaga Allah sampai sekarang. Ya paling ada kejadian-kejadian kecil gue iling-ilingan nak Ka'bah iku makhluk. Nggih nak Ka'bah iku makhluk. Ya tahu lah kena banjir. Masuk Kanjeng Nabi meskipun kekasih pangeran yo nate watuk, nggih nate loro. Lan disebut gada al-a'rad al-basyariyah. Nggih nate ra duwe utang. Sampai Nabi kabundut itu jadi utang perkara 30 sok dijamekno baju napa rompi. Ya umatnya keterusan. Niku parah utange mboten trimo 3 sok niku napa. Oh masak mobile cek utangan kabeh. Lah yo Nabi nyontonine mau 30 sok. Sing nyontoni keterusan. Ya tapi penting ben orang tuh ndak sok suci bahwa ya macam-macam wong diutang mboten aib. Asal iso nyaur mboten aib. Sementing jumlah utang ora oleh sak ndure aset. Nah cara fikih sementing misale sak kula ya maksimal utang iku pira Mas sak aku? Ya 20 juta lah. Sak Mustofa piro? Piro Mas aku? 2 juta. Waduh, melarat tenan berarti. Iso nyaur ya, sadure iku wis. Dadi eling-eling nek cara kaidah usul fikih nek ana kalam khobar iku dadi hukum. Eling-eling nek ana kalam khobar niku dadi napa? Hukum. Nek ora kok kalam khobar terus mbok enteni bener salah e mboten. Nek ana kalam khobar iku dados napa? Dados hukum. Mulane cara wong alim-alim misale Quran la yamassuhu illal mutahharun. Itu kan kalam khobar yang megang Quran hanya orang yang suci. Terus berarti perintah kalau megang Quran harus suci. Ora kok terus kowe ngenteni satu kenyataan. Angger ditakdir nyekel Quran berarti wong suci. Mulane nyekel Quran ben dadi wong wah yo repot nang ngono ora tau ngaji usul. Oke, makanya enggak boleh orang mengambil kesimpulan hukum Quran hadis tanpa ahli usul fikih itu enggak boleh karena usul fikih itu satu perangkat analisis untuk memaknai napa Quran. Kalau kamu sesuai tekstual yo sesat. Misalnya gini, Nabi itu dulu kalau di Medina itu ngendikan begini, kalau kamu pipis atau ngising, ya, pokoknya qadil hajat, itu jangan menghadap Ka'bah atau mungkuri Ka'bah. Menghadaplah ke barat atau ke timur. Hadisnya ngoten walakin syarriku aghribu, menghadaplah ke barat atau ke timur. Karena Medina itu posisinya selatan utara sama Mekah. Sehingga untuk menghindari Ka'bah harus menghadap barat atau timur. Tapi kalau Indonesia enggak boleh ke barat, enggak boleh ke timur. Nah, itu namanya usul fikih. Konteksnya beda. Nabi dulu ngendikan begitu karena ngendikannya di Medina. Misalnya begini lagi contoh. Tasaddaqa Rasulullah, tak contohkan yang fikih. Tasaddaqa Rasulullah so'an min tamrin aw so'an min akitin. Rasulullah itu kalau zakat fitrah itu ngambil satu sok kurma atau satu sok susu kering. Tapi seluruh ulama di dunia mengganti hadis itu dengan Rasulullah mengharuskan sedekah fitrah dengan kutil balad. Dengan kutil balad, makanan yang pokok di negara itu. Akhirnya ulama Indonesia bilang ya beras 2,5 kilo. Mungkin ulama Sudan bilang apa? Meskipun Nabi dawuh tamron, kurma. Lah nek kowe sesuai teks berarti zakat fitrah kudu nganggo kurma. Yo pengen melarate linu tapi. Weteng lesu disedekahi kurma. Nah itu usul fikih namanya, enggak boleh sithik-sithik sunah Rasul kudu persis Nabi, nak persis Nabi nak sedekah nganggo kurma. Mungkin nak persis Nabi aja salat ning bidukan, salate ning Mekah. Mergo Nabi ra tau salat ning Jogja. Nak ben persis lho. Misalnya gini lagi, Nabi ngendikan ittaqun nar etasaddaku walau firsana satin. Kowe iku sedekah senajan to sak sampile wedhus. Mergo wong Arab iku paling melarat. Lah nak mayoran nyembelih wedhus. Ora ana wong Arab mayoran nyembelih napa? Pitik. Lah saiki Nabi dawuh sedekah senajan to nganggo sampil wedhus. Lah wis disembelih pitik kok sedekah sampil wedhus kan ora iso.
Akhirnya Indonesia digenti wis sedekah las rajanto nganggo pupu pite. Wong sing disembelih pite kok ape dadi pupu. Nah, itu namanya usul fikih. Usul fikih itu ilmu analisis. Nabi ngendikan tuh konteksnya kayak apa? Rohnya dalam kalimat itu apa? Disebut tangkihul manat kalau dalam istilah usul fikih itu. Satu kesimpulan yang seperti itu. Dan lafadz yang disebut itu tidak mengikat. Nah, kenapa tidak mengikat? Karena konteksnya beda. Nabi karena orang Arab, tentu contohnya kot itu tamron, apa? Kurma. Kalau kita contohnya beras. Paham ya? Iku wong saiki mau ngaji. Mau ngaji tapi fatwa hukum yo repot. Mbok gedhingi wong saleh menggawe itikaf, ora mbok gedhingi. Ngawure ra karuan. Yes, sembo selana amaluna walakum napa? Amalukum. Makanya ilmu usul fikih itu penting sekali. Itu tadi karena semua kata-kata Nabi pasti kita ganti untuk konteks-konteks yang memang beda. Kayak tadi misalnya Nabi ngendika tamron, kita ganti kutil balad. Berarti dalam konteks Indonesia tamr diganti apa? Beras. Ya tamr diganti apa? Diganti beras. Ya seperti itu seterusnya. Misalnya begini lagi. Dulu Nabi ngendikan an-nukhama fil masjid kafaratun wa kafaratuha dafnuha. Dulu masjid itu dari pasir. Kalau ada orang ria atau ngidu itu kata Nabi ngidu di masjid itu dosa. Kafaronya adalah dipendem. Nah saiki kowe riak ning gone keramik terus kafaroe pe mbok walik keramike. Ya dulu karena Nabi ngendikan dipendem karena masjidnya dari pasir. Lah saiki mosok ape mbok pendem? Mbok jegoli keramike terus perkara niku. Ya ndak, semangat dipendem ben bersih wong liya ora jijik. Ya semangat dipendem artinya ditutupi ben wong liya gak jijik. Nah sekarang kalau keramik ya diambil mbek tisu terus disujeni. Sama-sama menghilangkan. Ya itu seperti itu usul fikih. Paham sih kalau maksud gitu. Lah Ka'bah ya sama. Kowe terus aja protes. Jare Mekah iku kota haram, gak bakal ono masalah. Kok saiki ono perang, dhisik ya ono perang zaman Abdullah bin Zubair. Dhisik ya ono perang zaman wae repot zaman ora tau ngaji usul fikih. Dadi nak kalam khobar niku sing mesti niku dados hukum. Nggih sing mesti niku dados napa? Dados napa? Hukum. Wadali kau te mengkono-mengkono kabeh kuminani ami sing pira-pira nikmat ala Quraisy ing atas wong Quraisy ahli ya penduduk Mekah. Firaf ilahi ing dalam wala ngilangi Allah ala sebut ini an baladihim sange penduduk wong Mekah al adzab ing siksa. Wal fitani lan ngilangi sange pira fitnah asyaiati kang sumrambah fi jami'i biladil Arab ing dalam sekabehane negara Arab. Walahulan iku tetep kedhe wa taala kullu syai'in utawi kagungan kabeh perkara. Fawa mung kete Allah rabbuhu kulli syai'in, pangerane saben-saben perkara wa khaliqu lan sing gawe sek, wa maliku lan pemilik sek. Wa umitu lan den perintah ingsun anakku yen ana ingsun iku minal muslimina setengah sange wong sing Islam kabeh. Lillahi maring Allah bitauhidi lan mengesakno Allah. Termasuk Allah merintahno wa an atsluwal Qur'an lan aku dikongkon maca Qur'an. Alaikum ing atase sira kabeh. Maca Qur'an maknane piye? Tilawat dakwah tegese maca sing dadekno dakwah ilal imani maring iman. Dadi ora kok maca huruf tok nganggo makhraj mboten. Nggih maca huruf nganggo makhraj. Nggih maca visi Quran nak kabeh Quran iku arahe fafirru ilallah. Ud'u ila sabili rabbik. Dadi kabeh semangati Quran dadekno dakwah. Mulane Imam Suyuti maknane maca Quran seputi tilawat dakwah ilal iman. Dadi maca sing dadekno dakwah aja-aja ilal iman. Mulane kula suwun nggih sing fanatik marhot nggih monggo iku ya ibadah, tapi ya kudu mikir Quran diturunno iku ya lihat baru napa ayate, diangen-angen ayate. Tapi aja pepe angen-angen terus macane tanpa makhraj blas ya padha klirune, padha gebleke gitu. Mbok ya wong ora usah berlebihan. Yes, wis. Wae ora usah berlebihan, ya gara-gara mau, wis gara-gara angger bodoh akut iku wis repot. Dadi maca, maknane maca seperti tilawat dakwah ilal iman. Jadi wow ya nak maca Quran fase niku dalile waratilil Qur'an apa tartila. Tapi kita ya maca Quran sing ndadekno dakwah ilal iman. Piye-piye kabeh nabi kena khitab an akhrij qaumaka minadz-zulumati ilan nur. Atau ud'u ila sabili rabbik. Fafirru napa? Ilallah. Wong kudu ngajak kabeh dijak melayu menuju melayu melayu cepet. Ojo dijak berjuang klelat sak kober ora melayu jenenge.
Faman mongko tisapane wong ihtada untuk petunjuk sapa man. Faman mongko tisapane wong ihtada iku untuk petunjuk sapa man lahu maring Quran to lahu maring Islam. Fa inna ma yahtadi. Monggo mestine untuk petunjuk sapa man li nafsi nguntungno awak dhewe ne man. Eli ajiyat kese ora ara nafsi. Fa inna thawabah titaihi mongko sak temene ganjaran untuk petunjuke wong lahu ya manfaat kedhe wong ku dhewe. Wa man tisapane wong dola iku sesat sapa man anit imani sang iman wa akhta ala nyalai sapa man tariqul huda ing dalam petunjuk. Fakul mongko ngucap sira Muhammad lahu maring man ke ngucap innama ana minal mungdirin. Angin fitine uta ingsun minal mungdirin setengah sange wong sing mok ngelingno tok. Ayo fi finat kese sing ngelingno tok. Fale samangka ora ana iku ali ing atase ingsun apa illat tablihu kecuali nyampekno. Nah anut ya wis. Tapi dawuh Imam Suyuti wa hadza utawi iki qoblal amri sedune nabi den perintah bil kitali kelawan perang. Sausé diperintah perang nek ora cocok ya nabi perang. Riyen nek ora cocok nyabari. Suatu saat ora cocoke nemen ya perang. Nak musuhe ngajak perang, nak musuhe ngajak ora perang ya ora usah perang. Jadi ngeten nggih, perang nak musuhe ngajak perang nggih perang, nak ora nggih ora. Mergo sebagaimana napa? Qatilul ladzina yuqatilunakum, perangi wong sing merangi kowe. Aja kok merangi wong sing ora merangi kowe. Mergo nak surat Taubat niku termasuk surat sing akhir. Niku nek ana wong kafir kok kepen mengkaji Islam niku ya oleh. Ngene niku ayate napa? Wa in ahadum minal musyrikin astajaraka fajirhu hatta yasma'a kalam wa tsumma ablighu napa makmana. Jika di antara orang kafir itu ingin mengkaji Quran dan minta aman, ya kamu harus memberi akad aman hatta yasma'a kalam Allah sehingga mereka sempat dengar kajian Quran. Summa ablighu makmana, kalau dia niatnya mengkaji ya harus kamu kasih tempat yang aman. Jadi ayat Quran nggih kathah nggih macam-macam. Jadi maknane perintah perang nggih dalam kondisi yang harus perang. Misalnya mereka menyerang kita, melukai kita, lah kita harus perang. Itu yang disebut kafir harbi, napa? Kafir harbi, kafir yang merangi kita. Tapi kalau mereka ingin damai, fa ini tazalukum falam yuqatilukum wa alqa ilaikumus salam nggih fama ja'alallahu lakum alaihim napa sabila. Kalau mereka ngajak damai dan tidak ingin perang ya Allah tidak memberi hak kamu untuk melakukan perang. Jadi kabeh ono aturane. Wa qul lan ngucap sira Muhammad alhamdulillah. Utai sakabehane puji lillahi kagungane Allah. Allah sinten sayurikum ayati bakal merono sapa wa ta'ala kum ing sira kabeh ayati ing pira-pira ayati Allah. Allah iku zat sing mesti suatu saat sampai kiamat orang-orang akan ditaukan ayat-ayat kebesarannya Allah. Lane sampean yakin ae tetep kata tiyang kafir sing masuk Islam mergo ngerti ayat-ayat kebenarannya Al-Qur'an. Delok tiyang Jerman, tiyang Inggris sak kathah peneliti sing masuk Islam. Mergo ngerti kebenarannya Qur'an. Wis janjine pangeran apa? Alhamdulillah sayurikum ayati fata rifunaha. Mongko bakal ngerti sira kabeh ing ayat. Fa'arahu mongko merono sapa taala ing fa'arahu mongko merono ing wong akeh sapa Allah yauma badrin ing dalam misale perang Badar iki contoh al-qatla ing terjadine pembunuhan wasabyalan penawanan wadar bal malaikati lan oleh mukul malaikat wujuhahum ing pira-pira rai-raine kufar wa adbarahum lan pira-pira dubur utawa sisi-sisi gurine kufar. Terus wa ajjalahumullah lan ngesusokno utawa mensegerakan hum ing kufar sapa Allah ilan nari maring neraka. Jadi nak cepat mati kan cepat mlebu napa neraka. Maksudnya wong kafir perang Badar. Lah mestine wong Islam nggih ngoten, nak cepat mati nggih cepat mlebu swarga. Dene ora rawani nggih ketoke ora pati yakin. Mestine kan yakin ya. Tapi yo ora usah mati sih lah. Wa marabuka lan ora ana sapa pangeran sira iku biwafilin kelawan dat sing lali amal sing perkara ya maluna utawa tak maluna kang nglakoni sira kabeh utawa ya malun bil ya iklan ya malun wa ta ilan ta napa tak malun wa inna ma yumhiluhum ta yumhiluhum sami angin pestine ngekeki tenggat to ngekeki napa tempo sapa Allahum ing kufar liwaktihim krana wektune kufar alam suratul qasas. Saiki wong salah kaprah kabeh. Lho salahno kelompok sing ra setuju tahlilan ziarah kubur ora apa-apa ora setuju itu bebas. Tapi ojo arani kafir, gak mungkin bener nambah arani kafir. Wong lafat la ilaha illallah dadekno wong kafir dadi mukmin kok saiki wong mukmin dadi kafir. Kan ora cocok komentari yang nganggur tau polos. Pokoke aja muni kafir mesti salah lah, mesti salah tak jamin salah. Wis ketemu pangeran mesti salah. Kenapa kok mesti salah nak komentari kafir atau syirik? Mergo lafat ini dadekno wong kafir wae mukmin. Mosok lafat yang sama dadekno wong mukmin kafir. Mbok nalar piye wae wis ora iso.
Lah iku pentingnya ngalim. Paham ya napa? Tapi kowe ya ora kena didukung mbek fatwa kula ngaten iki terus iku mau nakalah sing penting mukmin. Ya mulane bingung ngadepi wong fasik ku ya bingung. Ngadepi wong saleh goblok iku yo bingung. Mulane jare Sidina Ali, aku dadi khalifah susahku muk sitok. Qasama dzahri rajulan iku masyhur ngendikane Sidina Ali. Qasama ngetok dzahri ing geger ingsun sapa rajulane wong lanang loro. Yaiku jahilun mutanasikun wa alimun mutahattikun. Wong bodho tapi ahli ibadah. Sing alim fasik. Mergo wong bodho ahli ibadah paling rusak. Ora mbok bener roh karismatik, mbok bener roh gobloke gak karuan. Manggaweane itikaf ning masjid, qobliyah, ba'diyah, salat sunat dilakoni dalail. Ketemu wong nak omongan hati-hati. Jajal takoki hukum. Niki wonten ngeten yen cawe wedok wayu rondo, anggere wong lanang seneng. Cara jenengan sepundi? Paling kok wis lonte zaman akhir fasik. Yo repot. Jajal takokno wong alim. Carane ngomong mesti solusi. Ana sing gelem rabi. Kula Mbah, ya wis rabi ben ra fasik. Wong alim kesane uraan, tapi itu solusi. Carane ra zina yo tidak. Ora ana nabi diutus kok ana wong elek dikomentari elek tanpa napa? Tanpa napa? Solusi. Tapi dekne wong pancen wong bodoh. Tiap mlaku-mlaku ora wong katokan cekak, neraka iku neraka. Gak ana nabi ngajari wiridan neraka. Wiridan subhanallah, Mbah, wiridan kok neraka iku neraka. Zaman akhir rusak. Ora ana nabi mari wiridan, zaman akhir rusak wong wis wiridan subhanallah, wiridan kok zaman akhir rusak neraka iku warane sapa? Tapi dekne saleh ora mbok percaya, saleh mbok percaya. Ora dunung, ora napa? Lah terus dinadhamno iku fasadun kabirun alimun mutahatiku tapi wa akbaru minhu jahilun mutanasiku. Rusak-rusak donya nek ana wong alim fasik, tapi luwih rusak wong bodoh tapi ahli ibadah. Mulane nek bodoh ibadah aja banter-banter. Perkarane kok karismatik, nak karismatik fatwam didengar. Wis biasa wae. Umumnya salat qobliyah tok ya qobliyah. Ora usah qobliyah dhuwur 4 rakaat, ba'diyah dhuwur. Bener. Kena bodoh aja terus karismatik omongan hati-hati. Atuk brawokan ben ketara klirumu kok malah hati-hati. Kena hati-hati malah nak keliru gak ketara. Lah pas keliru urusan agama. Mulane Habib Zain bin Semit ketika ngarang Al-Manhajus Sawi gadah cerita ana wong ahli ibadah bodho ngaji mbek kiai ini diterangno jenenge zina iku wong lanang bersetubuh mbek wong sing ora bojone. Dekne iku mau rabi mergo mau ngrumat. Akhire tuku khimar wedok dienggo pelampiasan saiki. Bareng takoki, "Lah kok lakon iku piye, Cung? Kan mboten zina, niki kan mboten wanita." Maksudnya ini kan ndak manusia padahal tarif zina iku berhubungan intim sama manusia yang tidak istrinya. Ini kan tidak manusia, maksudnya khimar kan tidak manusia. Piye ge jajal saking bodho, tapi ahli ibadah. Mulane jare Habib Abdullah Al-Haddad ngarang Nasihatul Diniyah iku akhire wabil jumlah fal jahlu ra'sus syurur kulliha wa ra'sul balaya fid dunya wal akhirah. Elek maksiatku sitok yaiku bodho. Elek maksiatku jare beliau itu apa? Bodho. Utang lu gak apa-apa, BPKB kesita ora apa-apa. Pokoke sementing gak bodho. Lho mergo nak bodho ke mati, mau utang terus gak kreatif mati tenan bojomu malah perkara kan. Mulane hati-hati nggih, kula baleni malih nggih. Zaman sahabat itu sepakat, wong kafir 70 tahun cek 80 tahun agar nglafadzna la ilaha illallah ya berarti mukmin. Terus nek mukmin dijamin yughfar lahum maqad salah. Mulane jare sahabat maqaulukum fi arja ayatin fil Quran. Cara kowe ayat paling memberi pengharapan ayat apa? Mereka menjawab kullil ladina kafaru iyantahu yughfar lahum maqad salah. Wong kafir sing nglafadzna la ilaha illallah yughfar lahum maqad salah. Lah saiki kowe mukmin. Bedina salat, nak salat ya asyhadu alla ilaha illallah. Nak sing khusyuk ya bariku wiridan la ilaha illallah nganti ping 100. Wes malah kondang. Tapi muridé oleh mire lho mergo ora wajib. Ngono terus wajib. Malah repot nang apik terus wajib repot. Ngalim wajib apik terus wajib alim kowe malah lara kowe. Iku penting kula aturno.
Mulane Imam Suyuti niki ulama ahli sunnah zaman dhisik. Nafsiri hasanah iku la ilaha illallah. Nafsiri sayyi'ah niku sirik. Ora kok hasanah iku semua kebaikan mboten, karena semua kebaikan tanpa la ilaha illallah tidak diterima. Dieling-eling nggih. Sampeyan kudu yakin, enul yakin nak nabi sing gawe aturan angger wong lafadzno la ilaha illallah mesti menjadi mukmin. Itu aturan yang dibikin nabi. Sebab itu apapun kecewa kita ambek wong sing misale tahlilan kira cocok. Muni ra cocok wae, tapi aja geman ke darani syirik utawa kafir. Piye-piye sing lafadzno kalimat sing dadekno wong liya iku ya soal ra cocok ya gak apa-apa, saling kritik gak apa-apa, bagus. Cara Imam Ghazali cek sugeng mbok undang tahlilan ya ora mesti gelem. Mergo ndekne mulang santri ini, tahlilan cukup Mustafa. Tapi kan ra geleme ora perkara mesti nentang. Tak mulang pondoke, Cung, mulang asbawan nadzair. Lah sing tahlilan Mustafa wae. Jenengan mau sing tahlilan. Ya nek ono sing mulang asbah kuwe, wah mboten saged. Nah, artinya ya mungkin ae ra gelem cuma alasane mulang. Lah kula teng narukan teng desa kula nek diundang tangga wong mati 7 dina ora ono sing wani ngundang. Mesti pisan tok kula teko. Mergo hakul jar. Biasane angger malam pertama niku ngundang kula. Gus kula aturi tahlilan dalam. Pisan ya. Nggih. Pertama apa terakhir? Kadang ono sing milih terakhir, ono sing milih pertama. Ya butuhe ngoten. Kowe anti tangga ya ora oleh. Kula di pondok ora mulang ya ora oleh. Pokoke tak nego sih pisan ya. Terus jo suwi-suwi ya. Kemandine aku iku nak ra suwi tak omongi. Mergo agar kesuwen wong mari bosen. Wong kok bosen la ilaha illallah. Lah iku nak wong bosen iku kemungkinane loro, sing disalahno sing bosen utawa mudine sing kesuwen. Tapi aku nyalahno mudine tetep. Mergo napa? Kemungkinannya kan dua. Sing rungokno ati elek sehingga ra kuat suwi utawa mudine kesuwen suarane elek sehingga wong bosen. Ya modern iso kiai semacam. Nah cara kula kemungkinan terbesar sing salah iku sing kesuwen. Mergo Nabi ku nate Mu'ad bin Jabal ngimami suwi. Terus wong tukang ngangon unta iku lapor Nabi. Mestinya kan kemungkinane dua. Sing ngangoni salah. Wong dijak salat suwi kok gak gelem padahal nak jagongan suwi. Tapi nyatane Nabi ngalahno Mu'ad. Atat nak salat jo suwi-suwi sakake wong-wong. Kok gak nyalahno sing tukang ngangon iki. Berarti ana tahlil suwi ana bosen sing salah. Mudine nak delok kias niku lho. Tapi kok jangan aku, paham. Niki ra kula wong sing roh perbandingan hukum. Ora oleh suwi-suwi, wong kok mbok bosenno mbek kalimat tauhid. Lah nek kowe hadir misale kowe wong alim terus hadir nangis, ya kowe hadir lah wong-wong. Ngomong rapati paham kan rapati hadir. Malah teng daerah kula ngerti disebut mbah ini yang mimpin tahlil langsung. Masya Allah suwi kowe iki. Apa meneh nek pengumumane ini ada ataqah somadiyah baca la ilaha illallah ping 10.000. Wah lah malah dikerawuki tok jagunge. Sing anake maca nangis wong bapake sing mati. Lah sing wong liya sing ra diurusan. Ya ini nangis untuk order lah sing liyane. Ha kiai ini tapi isin tapi ra semangat. Didelok wong akeh. Kula menawa tak omongin aku diundang terang-terangan. Aku nak ra tenanan ke protes. Tenanan aku kuwatir ibu-ibu mergo mudahana. Angger ngundang aku kudu cepet. Nggih Gus, wae penting jenengan rawuh. Pimpin dalu ping 10 bar. Pikiranku tak omong, la ilaha illallah pisan wis sing ngilangno kafir 70 tahun. Ra ono syarat ngilangno kafir kudu la ilaha illallah ping 100. Ya itu mau cangkem ya. Gus, urusan ngene kok mbok alimno. Ora iki hukum. La ilaha illallah pisan ngilangno kafir 70 tahun. Wah ya lho, malah ana janut wong alim. Iki cerita, kira usah anut aku. Tapi kira anut aku anut sapa masalah hukum. Wong takbirku jelas, referensine jelas. Wong sak donya mesti setuju mbek aku. Sing alim lho, asal alim mesti setuju. Nek setuju ora alim. Iku wis dadi konsensus ulama mulai sahabat ila yaumil kiamah. Mangqala la ilaha illallah senajan to marratan wahidah iku wis sorol kafir musliman. Nek sorol kafir musliman yughfar lahum ma qad salah. Mbok engko ning neraka 1000 tahun tetep ditokno pangeran mlebu napa? Swarga. Mergo kala la ilaha illallah. Jadi sampean kudu yakin yakin. Karo dene malaikat ora bakal wani la ilaha illallah. Sampean tenang ae.
Mulane masyhur. Nak ana wong ketemu pangeran nggawa salah dokumen iku madul basor. Sepanjang dia melihat itu ada bendelan-bendelan jumlah kesalahan dia. Semadul basor. Jadi ada dokumen sing wis dikepak pangeran teng bitaka. Bitaka semacam napa dokumen kesalahan wis di pokoknya berkase iku sak peti-peti iku didelok wong iku madul basor. Sepanjang dia melihat hanya ada dokumen kesalahan. Entek dekne. Fa'isal abdu. Habis dia. Pas dia putus asa kata Allah, bala ya abdi, kowe tenang ae. Innalaka inti hasanah. Kamu masih punya kebaikan satu. Yaiku kowe tahu nglafadzno la ilaha illallah secara ikhlas. Itu tak tompo. Malaikat diundang. Malaikat timbang semua kesalahan dia timbang, dak kok kafatil mizan. La ilaha illallah dak kok sitok. Njompat menang la ilaha illallah. Jare pangeran, kowe wani lafadzku dikalahno mbek salah. Betul wantun Gusti mosok ana lafadze jenengan. Wah, mulane kula tenang mau jenengan teng akhirat. Aku wis duwe ilmune. Malaikat tak tantang kowe wani, aku tahu deres Quran, tahu nglafadzno la ilaha illallah, mbok kalahno mbek salahku. Wong salahku warane setan, setan pasti kowe mlayu ora tanggung jawab. Gak mungkin ana lafadz la ilaha illallah kemudian apa malaikat berani mengalahkan kalimat. Lah mulane disebut alhamdulillah mil'al mizan. Makanya Nabi nanti ngendikan subhanallah mesti tamlaul mizan wa tamla'u ma bainas sama'i wal ard. Wong sing nglafadzno subhanallah mesti timbangane bek. Lan iso ngebeki langit mbek bumi. Logikanya gampang. Enggak mungkin malaikat berani mengalahkan lafadz sing ana subhanallah. Lah soal kesalahan yang banyak. Lho iki kan provokasi setan. Setan dhewe pasti ku melayu. Malaikat ora wani menangno kesalahan. Lah malaikat nak wani menangno kesalahan padha karo ngene. Zaid itu salah. Rogen itu salah, Mustafa bener. Terus malaikat tak takok, iki bela wong bener apa wong salah? Mesti jawabane bela wong bener. Dan sampean malaikat tak warai, nek ketemu malaikat omongi. Malaikat, lafadz Allah mbek liyane ke milih ndi? Milih Allah ya wis menangno iku wae. Nak wani to kowe ya sebenarnya. Dadi kan sampean nak dihisab. Malaikat aku takok, lafadz Allah mbek liyane ujudi. Ugul di. Dia nak muni ujo, unggul liyane ora malaikat ke. Malaikat juga gobloke ngono. Mesti malaikate jawab Ugul Allah. Terus dawuh Kanjeng Nabi, "Itsla yaskulu ma'allahi syai'un." Karena tidak mungkin sesuatu bisa mengalahkan Allah. Sebab itu kemusyrikan 70 tahun ya akan sirna dengan kalimat la ilaha illallah. Karena tidak mungkin kalimat ini kalah dengan kekafiran di masa lalu. Pun sampean kudu yakin anu yakin, tapi aja dadi fasik tak paham. Paham ya aja dadi orang bariki aman fasik kae sementing lafadzno. Lha iku jenenge fasik iku. Iku juga ada wong seneng Quran terus dadi fasik. Mulane wong seneng Quran kon ndonga waj'al huli hujjata ya rabbal alamin. Allahumma ij'alil Qur'ana hujjatan lana wa la taj'alhu hujjatan alaina. Karena ada potensi kita justru dapat laknat karena kesalahan mengkhidmati Quran. Sama, kita jangan sampai mendapat laknat justru karena kita memanfaatkan la ilaha illallah. Jadi semua ilmu itu kan potensinya hujjatan lana menguntungkan kita atau hujjatan alaina. Wah, dadi wong alim, iku potensine manfaati wong mulang. Tapi potensine dadi ahli neraka. Terus koyo raja men didang-diding ngongkon wong, nek ora gelem dipasutno kualat. Semua atur-ngatur wong ngalor ngidul. Nek orang wani guru kualat, ngono terus kegiatane. Iku wong alim ta Firaun ribet ya. Tapi nek wong alim ikhlas tenan semulang bar yo bar wis urusane dhewe-dhewe. Sing ngene mulang yo tugas. Kowe bar mulai yo tugas, menjen kongkon bojomu nek ora mulai yo wedi. Macam-macam. Wis ngono ae ora usah. Anjen ikhlas ya angel Kang, tapi dilatih. Ikhlas iku ya angel. Mulane jare Sufyan Ats-Tsauri kan apen ikhlas mulang terus bariku lali wis. Nah iso aja kenal muridem. Sufyan Ats-Tsauri ku wong sing mau kenal jenenge muride. Kenal jenenge mau takoki lha kenging napa? Aku nak kenal iku mari kepikiran ngongkon. Dadi nak mulang bar mulai. Pak Ustaz kula jenenge iki lali deh. Mulane tahu ndekne iku kelaparan, saking kelaparan ra iso mangan niku mororatan njaluk dhuwit wong takok. Kowe tau ngaji kula, sinten yang mriki sebutan ati ngaji jenengan. Nak ngono aku aja nulung aku. Aku kuwatir ku imbalane kowe ngaji aku. Manti ngono saking wikine sinten? Sufyan Ats-Tsauri. Suatu saat ini kecemplung sumur nih, ya sumur kagak ono banone ya kecemplung sumur. Iya tapi ya ulama yo kadang iki diwelehno pangeran. Yo tolong wong ora ono sing nulung, ora ono tolong. Kowe tau ngaji aku, nggih nate ojo.
Agar wong wancane kabeh wong nate ngaji dene. Sesuk ana murid sing pinter golek wong beduwi ora tau ngaji. Iku lho guruku kecemplung. Nek ditulung sing tau ngaji gak gelem. Beduwine teko. Ayo tak tolong kita tau kaji. Aku nak kowe ora ngaji bareng. Ya terus ditulung. Dadi wong njogo ikhlas iku nganti ngono. Mulane kula jenis kiai sing ra seneng kenal sampean, ora ditakdir Mustofa ketak-ketok raine ngono wis. Niku mutor niku napa? Mutor. Lah ora kenal piye ketak-ketok suwe-suwe ora kenal darani pelupa. Dadi akhirnya terpaksa kenal. Tapi niku mutor napa? Mutor. Mergo terus dawuh Sufyan Ats-Tsauri ngandani Imam Syafi'i. Kowe hasud mbek wong ya mesti wong sing mbok kenal. Engko kowe kecewa ya mbek sing wong sing mbok kowe iso kecewa mbek wong sing ora kenal. Kowe iso nuntut mbek wong sing ora kenal. Lah nek kowe dadi guru rawan kecewa ya carane aja kenal. Nek kuwatir nuntut carane aja kenal. Mergo awal nuntut mbek kecewa mergo kenal. Nah, tapi wong kok nglakoni kok Sufyan Ats-Tsauri ya ora iso. Kulo wis paro-paro ngono. Ya tapi murid ke kenal kabeh mesti mbok organisasi. Kadang nggih kegiatan terus ngambil selisih semacam-macam. Mbok haramno iku halal. Mbok halalno iku dadi kegiatan. Ya akhirnya kene yo meneng ae wis. Mbok kono Gusti lana amaluna walakum amalukum mbok terserah pangeran. Tapi banyak ulama sing jaga keikhlasan sampai kados sinten Sufyan Ats-Tsauri.